Saumpama mbok ndek puter ndek kene ambek mangku ngene ya penak tambah ambek warna jerokan. Mangku-mangku dengkulmu jeplak iku ah. Karo mangsamu ndek kene iki nggene begenggek ta ya apa? Aku iki dudu gremo lah lapo kon tambah koyo ngono iku. Dadi penake mbok ngene. Ya penak nah aku ngrijiki gawe papane wong jagongan, ambek nyawang ijo-ijoan, ambek ngombe kopi, gawe wong jagongan api-apian ora gawe dem-deman koyo kon iku. Jawe dok suwun ya nduk. Aduh, lumayan nyare asik rono ae nyopo nang wong tuwe. Dari kowe iku blonjo mulih kok gak nggo apa-apa. Lah wong aku nyarung utang kok blonjo kon sih. Elah, tak kira Mbok Marlena iku uripe gak tau ngutang. Tibake sik kok berutang bareng ta rek Mbok. Lah wong jenenge wong urip, Nduk, lah katene gak utang ta. Lah wong genok sing golekno, Nak. Alhamdulillah wingi oleh tibaan tak gawe nyawuran aku. Lah iya Mbok, salah Riko iku wis tuwek geno sing golekno. Anak karo-karone ndok sing penet ya. Loh, gak penet ya apa sih, Nduk? Ya gak penet nemen ta Mbok, lek anake Riko karo-karone iku mantu ambek anak iku. Lah wong saiki wis minggat maneh ngono. Lah Riko pamitan apa enggak? Duh lah ya Nduk, ya ora pamit nang aku. Duh ya apa ya arek-arek iku genahe. Duh, wis sembuh Mbok, nemen lek arek loro iku apa maneh ajenge iku. Riko apa ro kok minggat ajeng? Ya gak ero, Nak. Lah mosok Mbok, Riko wong tuane dhewe iku ora ro. Lah gak tau cerita apa-apa ta nang Riko iku. Aduh, aku asline gak ero kata-katune, Nduk, ke. Ya asline aku ya gak ero apa-apa. Mek bendina ku bang kok marani nang omahe, ke. Ya tak warasi kerjaan aku areke. Bingung aku lek ana ngono-ngono iku. Lah kate gak diparani bang bendina ya apa, Mbok? Lah wong ancen dhuwit sing digawe foya-foya dikekno Riko. Digawe selangno aku barang ngono iku ngono dhuwit bang, dhuwit utangan. Jarine nang Riko ngomong dodol omah iku lho. Aduh iku ngapusi, Mbok. Ya iku akhire diuber-uber bang saiki. Aduh, kok becik temen ya, Nduk. Ke arek loro iki masih wong, gawe susahe wong tuwek tok. Pegel atiku ngene iki, Nduk. Lamul barang iku lho jarine ya dadi pemborong barang, Nduk, nek kono lah iku pemborong apa sih genahe? Lah Riko iku lho kok percaya temen. Lamul iku tau sekolah ta. Nek ndi Mbok ana wong goblok dadi memborong. Nek ndi ana wong gak iso hitung-hitungan dadi pemborongnya gak mungkin. Mul-mule nyetil iku Mbok. Tapi ya sing digawe nyetil gawe gaya-gaya kemang ya dhuwit bang iku mang. Astagfirullahalazim, kok becik temen kon mul, masih wong karo wong tuwek kok nemen-temen kon, Nak. Kon biyen saurunge ambek ajeng kon iku gak tau goro le, saiki kok wani-wani kon. Wong lanang Mbok, lek wis kakean ngombe banyune kathok, ya kemlulusen tah manut patuna sing wedok. Tak lek sing wedok teko sakmono kate ngombeni banyu kathok sing lanang kualat, Nduk, ke. Aduh wis baba Mbok, pokok saiki wis aja direken, aja digoleki. Riko lek butuh apa-apa nang omah. Tapi tombone ndek aku nak masih ngono, Nak. Tak loloi banyu yo lek mule. Kayak Aduh. seger waras anakku. Wis karon cek gak mule Mbok, Riko lek butuh apa nang omah yo, lek sumpek nang omah lek digoleki iya, bang Nak. ae. Duh, ya apa, Mul?
Bos. Kon gak iso ta sepedane sopan titik ngono. Kulino temen kon bayar-bayaran iku. Sing gak sopan. Wis tuwek ngandani ae kon iki. Ngapunten nih, Bos. Nah, ya opo cita-citaku lho dadi Rossi, pembalap iki lho. Rosi, kon cocoknya iku dadi Menidi, kan ora Menidi ya? Pembalap ta, Bos? Ya pembalap bego iku. Gae, kon iku tekan diae, Ya mene kae teko, kate penggawean lere nyeluk ae. Tekan diae kon. Teko delok bandengan, Bos. Wis ah, ngatur bandengan tok wis. Praya wis nyambut gawe, Lek gak niat. Yo gak, Bos. Lale aku prei lho kate mangan opo. Ya makane iku, wae penggawean iku aja molor-molor, aja gendo-gendo. Anu wis, konsentrat iku lho gocengen, gawa nang kandang kulon, yo. Ayo tak wangi ngunjukno. Iki ta, Bos. Padamu puteran sik. Terus turun. Maju. Kan Pak sih kan. Mbak. Enggak lagi gop. Yo, Bos. Gul. Bos. Sapi sing teko pujon sing loro iki lho. Coba kaya ono iki, yo. Sing 8 iku kaya ono sing ireng sing biasae, yo. Oke. Coba meneh cek ono bedane lho, coba sing iki ambek sing iko ya, bandingno ya. Oke, Bos. Siap. Kon kok iso ngedono dhewe ya? So, Bos. Sopan. Aduh, ya apa asing ambek mul iki dadi budal-budalan sak pamit wong tuwek. Ini aku dikongkon jaga omah dhewe lek iki. Lakon iki genahe minggat tak kerja kon iki. Mosok gara-gara diuber bang wingi sih. Jaraku iku lek duwike bang iku aja digawe poya-poya jaraku lho. Ini ki malah kepotokan dhewe wis ngene iki. Lah ngene iki lho. Lek sampe ana bang mrene, nagih mrene, aku katene ya apa kate jawab apa, aku gak rutu katune. Ya apa lek sampe omah iki dijabel, kate mulih nang ndi maneh aku. Duh ya apa sih genahe arek iku. Wis susah wong tuwek tok. Aduh, lah wong ngatasane dhuwit bang ae lho, asih digawe ambur-amburan gak karu-karuan sampe direwangi. Gelut-gelut ambek bala-balane, sing bekmin, sing aku, sing miskel. Ngene iki aku malah digawe gak rukun ambek mul barang ngene iki. Duh ya apa kon iki mul kok dadi nuruti wong wedok. Sak apa cinta iku nak, nek ya delok-delok sing salah sing ndi. Wayahe nyomber sapi.
penggawean masih soro lah ditlateni ya lumayan. Lumayan remek boyoke. Caul, lah kapan konsentratku ndek kirim? Paling ya mari ki wong wis ngedem di gondang. Oh ya wis ae ngono. Lah tekmu wis entek ta aku takon konsentrat. Kari sak Caul, tak gawe nyombor sapi 16 ora cukup ta. Lah kon saiki ngomong piro? Ngomong 16. Ya mesti ae men gak cukup wong 16. Sanggake ya rong sak. Lah ya iku Caul, lah gak suwe ta arek ngirim konsentrat rene. Yo gak kirane men, kok nek gelem nyoba sing biru iki lho, di pos Andoko karo siji. Lah iki anyar aja Caul. Anyar iki, tapi sing apik. Lek sapimu kanca mbok iki tambah jojis metune. Oh ya tak warai Bapak tur sini nyoba sing iki. Yo wis waran kon ganti sing iki lho luwe apik. Ya Caul tak warai Caul yo. Yo wis. Nguntus saya ana wong tuwek mon. Apa awake dhewe iki wis gak tonggoan? Paham? Aduh, kon kok dadi cek sombongi, cek gendake dadi wong malemu, dumane mari tuku omah. Tak seblak kakange sabu kene kon kowe. Wis karuan gak usah banyak bacot. Saiki sing penting iku aku adep nandi, aku te buka. Dadi kate takon ngono tambahan. Lah lek kon katene takon dina wong saiki dina Senin Wage. Ngadep ngidul e. Aja sampe ngadep ngulon, ngadep ngetan. Diuntalno go taun kon. Wong jenenge ngapik apesi penombok iku ya ngepek dina, aja kaya biasae, Cung. Wah, mulo ta Riko iku. Lah winane aku ndelokno Riko aku ndangak ya diteleki cecek. Lah iku lak kon goleki ben namun ya mesti ae. Lah lapo kon ndangan di sore cecek barian iku. Tadi sing padhang ta sini ketok. Wis ya, Mbok. Riko iku saiki wis gak penting. Aku ate budal. Oh, lah mari takon dina kok dadi muni ngono nang wong tuwek. Sing penting iku iki. Oh iya sih mun. Aku Apa maneh? golek jamat mayeng-mayeng nang omah ya grano di kandange ya suwu. Tak delok di omahmu mak kaya gak ono. Aku Terus? titip iki lho, kekno jamat kongkon mendem di kandange, di ngarepe kandange iku lho. Apa iki? Yo sing nyolong-nyolong pitike, nyolong wedhuse jarene iku nek nang ketemu. Kongkon mendem di empere, yo. Lah wong sing dicolong lu akeh. Lah mosok sikepe sak ipet ngene lah mangsa ta iki nah. Dadi nana barang kon iku, nana dengkulmu kono ah. Yo aja menungso le, masih buta ijo blending wetenge. Lah bingung gak karuan kok goleki. Balekno. Cacaken lek gak percaya temen lo kekno jamat yo. Lah wong dapurane uyang ngene ae nah, uyah dibunteng ngene dibangga-banggakno. Kampleng dakon iki kok. Wis aja nglamak-nglamak kon iku, kekno temenan lho iku lho. Ya apa nasibku iki rek. Wis awak iki wis tuwek. Tapi awak iki sik durung dadi apa-apa. Nyambut gawe ya tani. Entek dipangan tok. Duh ngene iki lho awak iki nek gak duwe pengalaman. Lho ngono biyen jaman nom-nomanku karuan blagrak ae rek golek pengalaman. Buat tuweke kaya ngene ne, dos. Sambat ya sambat nang sopo. Pergaulan ya terbatas.
becik temen urip kuwi. Tole-tole ya wis gedhe, mari ki lulusan sekolah ya butuh dhuwit. Duh lha apa tak gawe iki. Durung areke lek wis mlebu SMP, sik dhuwit maneh. Lah terus areke lek njaluk sunat lha apa tak gawe bondo. Wong lek jaman saiki arek cilik dislameti janang abang tok ya ora gelem. Duh wis apa didol iki Tegal gak duwe. Warisan dunya ya ora duwe. Ingon-ingon ya blas. Duh, wong ngono aku mulai cilik biyen wis golek pengalaman ambek nabung dhuwit gejagane tuwek ngene. Apa awakku iki rek? Duwe bola ya gak ono sing akur. Mestine kaya ngono, ajenge kaya ngono. Sakjane tak kon ngrumat mbok, aku tak nyambut gawe metu sing ado pisan, gawe celeng-celeng mumpung awak sik kuat. Duh. Apa ya iki solusine ya? Tak tinggal nyambut gawe ae wis. Sampe dipikir ambek nyambut gawe. Wadah, sapaculku mang nanti rek. Masalah kelalen aku rek. Lah kok iso sih saking gupuhe ambek tule budal sekolah mang paculku kok iso kari. Lah ngene kate tak keruki ambek opo iki ngono golut. Duh, wis ora usah nyambut gawe wis dina iki tak prei ae aku. Tak golek gimun ae wis aku. Duh. Waduh, padane wong kekrek, barang-barange diusungi dhewe. Lah opo Hul masih tak usungi dhewe. Lah wong barang iki ya selak tak gawe pole omahe wis tak nggeni. Jarine wong sugih. Wayahe ya ndek borono nang aku dah. Lah lek aku Hul, salahe alame umah ngene iki gurung mari-mari. Lah timbangane tak gawe mburno usung-usung nang kon. Tak gawe bayar tukang ae opo? Lek Riko ya kebacut. Wayahe koyo mbajeng ngono lho. Aku ora lapo-lapo moro kei dhuwit. Ya kajokno ae Mbak Ajengmu sing minggat digepung-gepung bang iko. Kon dikei dhuwit ajeng kabeh yen dikei krasa teko dhuwit ajeng. Lah wong ancen dhuwit ora oleh soro, oleh teko bang. Saiki jondos. Yo ngene iki lho, lek wong elek ati, gak mungkin lek mbajeng utang bank iku. Wis sak karepmu Hul, kon mbok percaya mbok gak nang aku. Karuan kon iku salino lon ambumu mambu letong tok iku. Ya mesti wong aku ya teko kandang mari mbok letong. Klambiku sing kene ndi tak gaene? Lah iko sih kaosmu tak peme kok mari tak umbah. Mbok arek kaos mambu mentok tok dideleni kene. Mali aku tas ngumbah-umbah. Masa mambu letong. Wis kalau jukun. Sepuluh tarik. Mana. Ada. Yang ku tunggu-tunggu, cepat-cepat aku mencari. Guys, Atri, mari ngumpul no. Oh, lha iku apa jamat malah joget ae badut iku. Apa? Acam. Oh, keliru. Ayo melaku. Joget iki lho. Ayo ta wis. Ya apa disetelno gak bayar. Aku kon jan kebat Tri, wong tuwek dicak ngayak.
Mari kanu rewangi takon yo apa? Regane pahit, Mbok. Mau nambahi kulir ra gelem. Ngono wae dari. Aduh yo lah kane leder lek gimun. Kok nambahi kuliah yo digawe medhok nek main tok le. Iki ya apa lek nguncalno le? Ayo, Mbok. Ora tau ngewangi, duit entek gawe main tok. Aduh wis gawe liara ngurus gimun le. Iki lho ya apa bangkeane mboke pegel lek nguncalno yo kok. Ini lho, Mbok. Wo, tapi mbokne kok diuncali wedi senak. Iku yo apa genahe? Kok nang jero-jero susu le. Kok malah penak ngene re saiki gini. Cara gawe hai lah penak ta. Age gendem-deman omahe mbokne. Aku ngrijiki papan iki ora tak gawe maksiat, Nak. Pon iku jan ono ae sing diomong. Saumpama mbok ndek puter ndek kene ambek mangku ngene ya penak tambah ambek warna jerokan. Mangku-mangku dengkulmu jeplak iku ah. Karo mangsamu ndek kene iki nggene begenggek ta ya apa? Aku iki dudu gremo lah lapo kon tambah koyo ngono iku. Dadi penake mbok ngene. Ya penak Nak, aku ngrijiki gawe papane wong jagongan, ambek nyawangi ijo-ijoan, ambek ngombe kopi, gawe wong jagongan api-apian, ora gawe dem-deman koyo kon iku. Wong aku sih rencana lho mbok. Wis dikokonokno. Lah apa maneh aku wis nggawa. Apa gak riko goreng kayak kopi. Lah kon Mas yo gak digoreng ya wis koyo kopi, Nak. Apa perlu tak goreng maneh cek tambah peteng? Riko kok mentolo temen mbok nang aku. Ya mangan sih. Kok cek penake kon. Orang ngewangi golek kayu, orang ngewangi rejek-rejek, teka-tekane moro njaluk nguntal. Lalu we mbok mulai golek manuk kan nemu-nemu. Lah iko lek arep kon mangan ambek iwak asin tok ning jero, sego jagung tapi. Biduren aku mbok lek mangan sego jagung. Apa biduren? Salah praenmu ku koyo wong gabaken, badokan anyi-anyi. Temenan mbok, lek gak biduren aku ya murus. Ya iku berarti bolmu sing lecek. Kon nek gelem ya mangan, lek gak gelem ya wis wong aku duwene ya mek iku. Ya wis, aku gak iso njaluk mangan ning ngono. Kene wedang kopis. Iyalah, kon iki ora tau ngekeki apa-apa wong tuwek, jan batur reno-reno. Engko tak tukokno gula, mbok. Duh, ya wis tenono kene. Ngono, mbok. Nyaman nih.